Sugeng rawuh kula aturi nembe kepanggi mali sinareng seni singadangdut kuni singadangdut anggi putra yunda dipun pimpin kuda Jimmy Kartomo alamati sing kedokan Gabus kecamatan Gabus Wetan kabupaten Kota Mangke Indramayu sedaya sami nyakseni sedaya sami arawuh rame-rame suarane piring sing ketepian mawa teja mawa caya piteng tresno jalaran jalaran soko kelino yang manis Anggi Putra Ayunda oke Sing dipikir